Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kaliyan siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh, pangerten lan pengalaman lampah ilmu hakikat, ilmu hak, ilmu hikmah serta ajaran luhur. Mugia pepanggihan kita wonten ing siang menika tansih saged andadosaken tumurunipun anugerah ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala dumateng kita sekeluarga. Keranten kita tasih tetep njejegaken gesang wonten ing alam donya kanthi berpedoman iman, bergenggam Islam lan bergenggam ketauhidan, ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan mugia sedaya tekad ingkang ginebeng kala tansah Allah paring ridha dumateng kita sekeluarga hingga gesang kita sekeluarga tansah dijinangking hidayatul hidayah langsung saking Allah. Pramila sedaya kenikmatan kala kedah kita tansah syukuri kelawan mengulaken alhamdulillahirabbil alamin lan tetep panggah njejekaken tekad ginebeng inggih menika nebi sedaya perkawis ingkang luput lan tetep tansah niataken tekad nglampahi sedaya perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing edisi sakmenika inggih menika edisi 063 menika kuko badhe ngaturaken inggih menika babagan panca laku ngawurip mubarok inggih menika 5 kunci laku kagem ginebengan supados gesang kita pinaringan tansah pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa gesang kita sekeluarga tansah kalambaran anugerah mubarakah saking Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun saderengipun kita bahas, kita wiwiti kaliyan ngresapaken Ummul Quran, Ummul Kitab inggih menika Fadilatul Fatihah langkung rumiyin sesarengan supados menapa bahasan kita awal hingga akhir mangke tetep kanugrahan hidayatul hidayah saking Allah sehingga saged netesaken manfaat guna lan mahanene dumateng sang kita sekeluarga. Sumangga kita wiwiti kemawon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'dini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamatih dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget dumateng para sutresna ingkang minulya kagem ngresapaken Fadilatul Quran, Fadilatul Fatihah kala sesarengan. Mugia keranten Fadilatul Fatihah ingkang kita resapaken sesarengan kala saged andadosaken tumurunipun hidayatul hidayah saking Allah, tumurunipun ridhonipun Allah dumateng kita sekeluarga. Pramila monggo kita tata niat kita, jembaraken penggalih kita lan monggo tansah ngalusaken rasa jati kita. Kita wiwiti bahasan ing edisi 063 menika kelawan tema panca laku kunci ngawurip mubarok. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Para sutresna, menawi kita migateni wonten ing akhir zaman menika menungso tingkah lakunipun numindakaken gesangipun wonten ing alam donya seringipun kesupen utawi ora ngrumangsani, ora sadar bilih nyatani gelar ngawurip wonten ing alam donya menika kita ora rumangsa lek mung nuruti karep utawa kepinginan. Nanging kita tansah mboten nyadari, mboten ngilingi bilih sakabeh kahanan tumindak lan tumanduk kita kedahe napa kemawon aktivitas badhe ingkang kita gelar sayogjanipun kita estu kedane amung saka Nadahi tetesan izin lan ridhonipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Kranten menapa namung Allah Subhanahu wa taala kemawon lah zat ingkang miliki kagungan maha kudroh lan maha iradah dumateng sedaya makhlukipun. Pramila ingkang baku melai menika kita kedah jejegaken rasa eling kita dumateng Allah Subhanahu wa taala kelawan nyipati sedaya tindak lan tumanduk kita, sedaya aktivitas kita, kita kedah tetep ngelingi langkung rumiyin kelawan kita tumindakaken metode panca laku kunci ngaurip mubarok. Panca laku kunci ngaurip mubarok menika cacahipun gangsal. Kraton kita menika imanipun iman Islam lan ketauhidan kita inggih ketauhidanipun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Panca laku kunci ngaurip mubarok menika estune panjenengan menika mboten heran malih, mboten gumun malih, mboten hal baru malih. Sedaya ingkang nglambari ilmu panca laku kunci ngaurip mubarok menika sedaya amung mundhut saking inggih asmaullah, inggih saking firmanipun Allah lan inggih saking kalimat-kalimat thayyibah. Nanging keranten menika kalebu ilmu hikmah dados landasan kita namung wirid lan zikir supaya tumurunipun warid dumateng tumindak lan tumanduk kita ingkang kita rumusaken dados ilmu panca laku kunci ngaurip mubarok. Lajeng napa meniku panca laku kunci ngaurip mubarok kala wau? Lah menika estu menawi kita estu saged menggalih mulai tangi turu ngantos badhe turu malih, aktivitas kita menika lak boten terhingga. Nanging cobi panjenengan wigatosi, apa ana kabeh aktivitas kate ditindakaken kene eling dhisik dumateng izin lan ridhonipun Allah? Kita kan namung nglakokaken wis ngludur kemawon, bahkan terkadang rumangsa segala sesuatu kejadian menika namung karena kegiatan atau tumindak kita. Kita menomorduakan Allah, bahkan nomor tiga kan, nomor empat kan, bahkan kemungkinan malah boten melibatkan keridhaan idzinipun Allah. Lah menika kedah kita sadari mulai wiwit sak menika, lajeng kita dadosaken gecolan ingkang istiqomah badhe tumindak napa kemawon. Kita kedah ngelingi langkung rumiyin bahwa sedaya kodrat iradat Allah tanpa ditumurunaken kelawan izin lan ridhonipun pasti kahanan ingkang nemahi dan mateng tumindak lan tumanduk kita kemungkinan nika saged dados pengeluru, bahkan menawi gagal saged ndumbogiaken bencana dumateng kita sekeluarga. Pramila ilmu panca laku kunci ngaurip mubarok menika monggo dipun wigatosaken didadosaken napa tameng pager lan didadosaken nafas gerak-gerik kita selaku umat Islam ingkang sampun mulai meraktekaken tarekat, meraktekaken hakikat, gayuh kemarifatan namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kranten tasih pas adzan duhur, monggo dikendalaken sawates kita kedah absen dumateng Allah Subhanahu wa taala langkung rumiyin ingkang nindakaken salat duhur langkung rumiyin. Sumangga. Para sutrisna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Dados cethaipun lampah panca laku kunci ngawurip mubarok menika kita melai sedaya tumindak lan tumindak ingkang badhe kita temahi, ingkang badhe kita lampahaken, kita kedah tansah langkung nyuwun rumiyin ridhonipun izinipun saking Allah. Ngginakaken menapa? Inggih menggunakaken gangsal macem kunci menika. Keranten menapa? Supados aktivitas ingkang sampun kelampahan saderenge kita mengenal laku panca laku kunci ngawurip mubarok menika ingkang biasanipun kita boten miwiti kelawan ngelingi rumiyin, nyuwun rumiyin ridho izinipun Allah, sehingga kedadosan ingkang kita temahi tasih serba beresiko, terutama berisiko tidak terbungkus oleh izin kenanipun Allah. Pramila sareng sampun kita mengenal panca laku kunci ngawurip mubarok menika, kita monggo kita empakaken, kita tingkataken lampah syariat kita, melai kita tumindakaken secara tarekat, lajeng kita badhe ngraosaken secara hakikat supados jumbuh makrifatipun inggih menika tansah saged dumunung dhateng izin lan ridhonipun Allah. Pramila para sutresna, cacahe lampah menika wonten gangsal ingkang sinebut panca laku kunci ngaurip mubarok. Inggih menika limang laku kunci supaya ngaurip kita penuh keberkahan saking Allah. Keberkahan apa? Keberkahan izin lan ridhonipun Allah sedaya tumindak lan tumantuk kita kalambaran izin lan ridhonipun Allah, sehingga menapa sedaya ingkang kita temai wonten gesang ing alam donya ditebihaken saking sedaya kemudharatan, terutama segala sesuatu yang bisa merugikan secara hakikat terhadap kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, cacahipun panca laku kunci ngaurip mubarok menika ingkang pertama inggih menika kunci ingkang angka setunggal inggih sinebut kunci ngawurip. Ateges menapa? Kunci ingkang angka pertama menika kagem bonggelanipun gocelanipun lampah panca laku menika. Ateges pok-pokane kelima lampah kunci ngawurip mubarok menika kunci ingkang angka pertama menika kasebut kunci bonggelanipun ngawurip. Lah kagem menapa kunci ingkang angka pertama menika manfaat fadilanipun kagem buka, ngisi lan nutup sedaya perkawis nalika kita anggelar gesang wonten ing alam donya. Artosipun kunci menika inggih menika kunci serbaguna, damel napa kemawon tumindak senaosa kita dereng nemahi napa-napa, utawi kita badhe nemahi napa-napa, utawa kita tasih menjalanaken aktivitas napa-napa, kunci menika ingkang angka pertama menika kedah kita geteraken, kita dinebengaken secara dzikrul siri saged, diwiritaken saged, sambil aktivitas napa-napa inggih saged. Supados napa sedaya saat wekdal kita tansah gecolan izin lan ridhonipun Allah, sehingga semua aktivitas kita dalam naungan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ingkang angka kalih inggih menika sinebut kunci Asmaul Haq. Menapa menika kunci angka kalih sinebut Asmaul Haq? Keranten segala tumindakan tumandak kita kedah gegondelan izin lan ridhonipun Allah, kita kedah tahu cara berkomunikasi dengan Allah yang paling efektif, ibaratnya itu jalan tol itu bagaimana. Nah, pramila kita kedah mangertosi passwordipun inggih menika sinebut Asmaul Haq. Menapa menika? Inggih menika asmanipun dan zat ingkang kagungan af'al ugi sedaya sifat ing sekabehe maha. Dados Allah menika zat ingkang memiliki sedaya af'al lan sedaya sifat ingkang kagungan sekabehe maha. Dados boten wonten ingkang ngluwihi mahanipun Allah. Pramila kita kedah mangertosi passwordipun untuk bisa berkomunikasi dengan Yang Maha Gesang, Yang Maha Hidup, dan yang memiliki sedayaipun maha. Keranten ndamel Asmaul Haq menika kita kangge miwiti napa kemawon menawi kita mboten mengenal tanpa memasukkan hakikatipun Asmaul Haq menika dalam nyutan nafas kita, baik nafas, tanafas, anfas maupun nufus kita, mila kita koneksi kita akan terganggu, tidak bisa lancar untuk berkomunikasi dengan Allah, baik untuk tujuan permohonan maupun tujuan untuk ridho izinipun Allah seniyantayasa mboten terlepas saking aktivitas kita sekeluarga. Pramila wonten penjelasan lintu menika Asmaul Haq menika inggih menika tempat berkumpulnya ringkesanipun. 20 sifat wajibipun Allah, 20 sifat mustahilipun Allah, lan 20 sifat jaisipun Allah menika keringkes kekumpul kecakup wonten Asmaul Haq menika. Ugi 99 Asmaul Husna menika kaelokanipun, kasifatanipun Asmaul Husna kala wau inggih karingkes, inggih kalimputi ing saklebetipun Asmaul Haq menika ingkang badhe kita goceli kagem kunci ingkang angka kalih. Dados laku kunci ingkang angka kalih menika ginebenganipun inggih menika Asmaul Haqipun Allah. Pramila kunci ingkang angka kalih menika peranipun sangat penting kangge menapa? Kangge jernihaken frekuensi komunikasi yang harus kita lakukan dengan Allah itu dengan menggunakan Asmaul Haq sebagai passwordnya. Sehingga apa? Kalau kita sudah pegang passwordnya, komunikasi itu akan pasti tersambung. Tergantung kita dinamika perkembangan keresikan iman dan ketakwaan kita itu yang mengganggu sinyal apa tidak. Tergantung itunya saja. Lajeng kunci ingkang angka 3 sinebut kunci pangeling. Wonten ingkang nyebut paweling. Pranten napa? Fungsinipun kunci ingkang angka 3 menika nggih kangge ngelingi dhateng kita tansah eling. Eling kagem napa? Ketika kita menika menyadari bahwa kita menika makhluk utawi hamba, pasti kita butuh namanya Tuhan sebagai pencipta kita. Dados nalika kita badhe nindakaken napa kemawon, menawi kita mboten gondelan ngempakaken pangeling menika utawi paweling menika, lah menika kunci ingkang angka 3 menika fungsinipun kados kita menika weling. Weling iku pesen. Nah, kalau kita sudah mengenal asmonya dan kita sudah bisa mengenal kunci yang kedua dan ke-1 kalau wau, nah tentu saja pesan kita akan diperhatikan karena kita sudah punya jalur khusus. Sehingga apa? Izin dan ridhonya pasti diberikan kepada kita. Tergantung kita bisa menjaga enggak iman dan takwa kita, kebersihan jiwa dan raga kita selaku hamba Allah yang takwa. Pramila kunci ingkang angka 3 menika inggih estu penting banget, terutama tujuanipun kangge nemahi menawi wonten masalah top urgent, darurat, khususin masalah menika sampun boten saged kajangkau dening akal, rasio atau rasionalitas manungsa lumrah. Maka fungsi atau fadilah kunci ingkang angka 3 menika sangat efektif untuk diempakkan dalam menindakkan nemahi masalah ingkang top urgent, darurat utawa masalah ingkang gayuhan rasionipun sulit dijangkau akal. Pramila para sutresna, kunci ingkang angka 3 kala wau estu wigatine ageng sanget. Lajeng kunci ingkang angka sekawan sinebut inggih menika kunci pawasesa. Kunci pawasesa menika manfaatipun fadilipun kagem ngajokaken sedaya wenang utawi ridha. Dados kita menika di samping izin dan ridha, kalau kita tidak diberikan wenang oleh Allah, maka segala sesuatu tidak akan bisa mawujud dumateng kita. Pramila kunci angka sekawan menika ingkang sinebut kunci pawasesa menika penting ugi dipun empakaken tiap kita badhe napakin sedaya perkawis kedah kita lampahi lampah pawasesa rumiyin. Lan manfaat paling utama kunci pawasesa menika, kalau kita biasanya hidup ini menjalani dengan sesuai air mengalir tanpa kita memperhatikan eling inget rumiyin dumateng Allah, dengan pawasesa menika kita semakin lebih awas, lebih teliti, ugi lebih tersaring segala tindakan kita, terutama akan menuju keselamatan kita dalam menjalankan aktivitas menika tansah mendapat jinangkungan langsung saking Allah. Nah, kunci pawasesa menika saged diempakaken kagem urusan duniawiyah, urusan akhirat utawi ibadah, khususipun dilema kehidupan ingkang sulit dipun nalar kaliyan akal. Dos pundi tata cara ngamalaken sedaya kunci kala mangke sakbibaripun edisi 063 menika kuku badhe. Jelasaken setunggal setunggal fungsinipun, terus pundi cara ngempakakenipun. Dan alhamdulillah, kunci-kunci yang akan kita lakukan ini tidak perlu lagi berpuasa, tidak perlu lagi tirakatan. Selama asumsinya tirakatan ingkang pertama inggih menika ingkang sampun kawedar ing edisi 032, tirakatan ingkang kedua inggih menika sampun kawedar ing edisi 050, lan tirakatan ketiga ing edisi 058 menika sampun nate dilampahaken minimal satu kali, ilmu menika sampun saged dipun empaken tanpa harus mengulangi tirakatan lagi. Lajeng berikutipun inggih menika kunci ingkang, para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Ingkang kunci angka gangsal inggih menika sering sinebut kunci panyingkir. Lah, manfaatipun kunci ingkang angka gangsal menika kagem ikhtiar secara hakikat nyingkiri sedaya perkawis ingkang berenergi negatif utawi berenergi kemungkaran, kebatilan, sehingga napa kemawon energi ingkang negatif, kebatilan, kemungkaran menika kelawan kita tansah laku panyingkir menika ngagem kunci ingkang angka gangsal menika saged tebih-tebih saking kehidupan kita sekeluarga, sehingga napa, tumurunipun ijen lan ridhonipun Allah boten keganggu kalian lampah-lampah ingkang mendekati mudorot, batil, napa malih mungkar, sehingga gesang kita sekeluarga tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, tetep kanugrahan izin lan ridhonipun Gusti Allah Taala. Pramila para sutresna, lengkapipun kunci setunggal ngantos kunci angka gangsal menika komplit kangge nyampurnakaken lampah kita, lampah hakikat menuju makrifat dumateng Allah, sehingga menapa, sedaya aktivitas kita sampun boten malih wis saenake dhewe, kita tansah dirineksa kelawan izin lan ridhonipun Allah. Lah, menika fungsi utamanipun lampah panca laku kunci ngawurip mubarok menika. Dados panca laku kunci ngawurip mubarok menika mugia saged dados cepenganipun para sutresna, khususipun ingkang imanipun iman Islam. Kita kedah kagungan giginebengan inggih menika ilmu menika, panca laku kunci ngawurip mubarok, supados kita dalam menggelar sedaya aktivitas ngawurip wonten ing alam donya menika tansah nggenggem izin lan ridhonipun Allah lan ditebihaken sedaya resiko mudorot, batil, napa lagi mungkar, sehingga gesang kita sedaya sekeluarga tansah jinangkungan anugerah ingkang langkung agung kala wau, arupi izin lan ridhonipun Allah Subhanahu wa Taala. Ngawurip kita tansah tentrem tur nentremake lan kita tansah saged nebar manfaat dumateng liyan, dumateng sesami manungsa lan sesami ciptaanipun Allah, inggih menika makhluk seisi alam semesta menika. Lajeng dos pundi kagem nimindakaken kunci-kunci 1 ngantos 5 kala wau? Insyaallah kula badhe lajengaken bahas secara detail setunggal-setunggal mulai ing edisi 69 saklajengipun, supados napa, enggal saged dipun tumindakaken kita sedaya kangge nglambari sedaya aktivitas napa kemawon. Innamal a'malu binniyat, kita tegasaken kelawan lampah panca laku kunci ngawurip mubarok menika. Pramila kirang lan langkunge kuku nyuwun gunging pangaksami, mugia napa ingkang kita bahas menika tasih saged netesaken manfaat, miguna lan mahanan dumateng gesang kita sedaya, khususipun saged tumata tumandhapipun izin lan ridhonipun Allah dumateng kita sakeluarga. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepanggihan malih ing edisi 069 saklajengipun, inggih menika bahas sedaya detail kunci angka setunggal ngantos kunci angka gangsal mangke. Matur nuwun.